wonten ing adi wedi. Jumeneng jajar sumanding putra temanten kagung lan putri sigra pinaringan toya wening. Kaunjukan toya wening kang mijil saking kendi pratala. Menapa ta yektine toya wening ingkang kadang ngunjukaken dhumateng putra temanten kagung lan putri. Dene samubara ingkang badhe kalampahan dening putra temanten sarimbit tansah linambarana weninging penggalih miwah menebing kalbu kangge raos tulus ikhlasing penggalih ludanging manah ing garing dodo jembaring dodo putra temanten kakung putri ingkang wus sumedya badhe gesang bebrayan wonten madya wedi. Paripurna unjuk toya wening sigra siningap sindur ingkang awani rekta lan seta. Rekta tegesipun abrit, seta tegesipun pethak. Siningap sindur dene Kanjeng Rama pun Bapa Sujiyana jumangkah sangajengipun putra temanten sarimbit. Ingkang awani rekta lan seta menika minangka pralambita kuwala. Dumadine manungsa gesang wonten ing alam donya. Menika dumadi saking kalih werna rekta lan seta. Ingkang rekta abrit dumadi saking pakartinipun biyu. Wonten ingkang seta dumadi saking pakartinipun bapa. Kagendong alon-alon putra temanten kakung lan putri. Paring patuladan dumateng putra temanten sarimbit Kanjeng Rama jumangkah sangajengipun temanten. Wonten ing Kanjeng Ibu jumangkah sawingkingipun temanten sarimbit. Jumbung kalian pepakon bangsa Nuswantara ya Indonesia. Lumantar ajaranipun Ki Hajar Dewantara ing ngarsa Sumtrodjo. Ing madya mangun karsa tut uri handayani alon-alon Jenderal Lumaksono Bapak Sujiyana saha Kanjeng Ibu temanten kang gendong tumuju dhateng sasana langgah ya dampar arinanggo dhateng yen ingkang tumuju sigra alinala sindur ingkang awane rekta lan seta penyanyipun Bapak Sujiyana langgah madyaning sasana temanten kakung lenggah ing jengku kanan temanten putih lenggah ing jengku kiri jengku kiri tindang tangan ya mbak ayo bapak itu kena wis tidak dicodohnya bu menjadi beda-beda nih loh pak ora bu aku rabakan bancin dewan silat dan aku rabakan beda-beda yang gitu anak dewan gitu anak mantu ayo bu kok bebi rumah bareng-bareng yuk bu ya yo pak paripurna timbang pangkon penyelipun bahwa sujudnya sikil jengkang kanthi tulus ikhlasing penggalih meminta nugrahaning Gusti
jejering tiang sepuh musim bodo abok menawi sampun keparang nelenggahkan putro kinasih kata menjeru dados beraya indah wakda rasa mangku ya ami sudo ya ami woho nanem jeru cumacan putri kinasih nak mas ayu mitara maanjani kalian mas bagus Fedris Nur Evanda kata nem jeru kami sudo dados beraya enggak ayo dong bapak sing madep